Nak Dawi Ibnu Hajar Al Asqalani sing teng matan niku nyeritakno mantaro kadunub protokol bu wa mantaro kal haram wa akalal halal sofat nopo fikro. Kalau terang orang yang masalah halal ya. Halal niku ya sing dihalal pengira. Kira usah takok halal niku sing halal fikih kok halal wis dihalal pengira. Kita roh lewat fatwani fuqaha. Tapi aja diwale sing dihalal ulama nopo? Oke. Karena ulama liberal halal terus. Paham ya? Nah ulama ekstremis haram nopo? Haram terus. Mergo akeh bisnis halal sing mesti nyerempet haram. Ya akeh bisnis halal sing mesti ora kok mungkin mesti nyerempet haram. Misalnya adol bisa, kadang sing tuku ya wong ape selingkuh. Kadang kowe naksi utawa wong ape demenan. Padahal naksi iku halal. Tapi mosok takoki ibadah teng pundi, Mbak? Nak teng mriku mboten angsal haram. Ya iso. Mulane kira usah kecangkeman ndongakno wong, kok nak ndongakno wong itu semoga sampai tujuan dan berhasil tujuannya, berarti sing copet yo kasil nyopet. Repot kabeh. Nah mulane kula bolak-balik matur teng mriki, teng Bojonegoro kula niku gadah kitab Al-Lumiyah karangan Syekh Abdul Qadir Jilani niku. Beliau gadah kitab termasuk nerangno kitabul halal wal haram. Iku nyampe ngendikan sing darani halal iku ma ahallallah. Sing kok ngerti halalno pangeran yo halal. Terus fal halal halalu hukmen. Kulo aja eling takdirin. Fal halal halalu hukmen la halalu aini. Sing darani halalu halal hukume, ora kok haram aine. Robalane malih. Fal halal halalu hukmen la halalu aini. Sing darani halalu halal hukume ora halal aini. Saiki ana wong bareng lonte untuk dhuwit opah 50.000. Bariku tuku beras ning ngono. Terus tak takoki dhuwit 50.000 iku hasil lho. Lonte. Terus tuku beras ning ngono halal ta ora? Kowe nopo dhuwit iku halal ta ora? Gak jawab kok kowe usul muni halal dene. Wah, cocok. Kan halal. Mergo sing darani halal halale hukume kowe jual beli iku halal wis ngono tok. Kita ndak perlu ngecek dhuwit iku kok sapa. Nggih dhuwit iku kos. Kadang kan makin kiai kan halal Gus. Kadang kiai sing nyalam template iku koruptor. Bulet kan? Bulet apa bulet? Bulet. Tapi kalau lagi nanti mikir pas sinau kitab niku. Halal be haram itu tuh ndi. Mergo Abdul Qadir itu orang Cek Sugeng ya tak protes tak takoki tenan niku halal be haram tuh ndi. Mergo ngeten. Nak dhuwit wis kadung ngecekel maling, misale ana copet nyopet duwike Mustofa 50.000. Nah, nyopet 1 juta ora mungkin ora ono. 50.000. Bareng nyopet 50.000 ditukokno ning gone Ruhin. Duit iki kan aine kan haram, mergo kok hasil nyopet. Berarti terus suatu saat Ruhin ngerti. Cah cilik sing tuku beras mau kok duit copetan. Demi Allah, ngundene wong khusuk goblok ngono. Demi Allah, duit iki ra tau tak nggo haram, mergo kok duit cah cilik sing kok nyopet. Ya khusuk iku kadang ono bintone khusuk ono bintone. Tapi ya apik wong khusuk iku ya pinter, wong khusuk iku berarti pinter. Tapi kadang ono bintone. Bintone ngene. Duit iki halal be harame tuanti he. Cara aku tuh halale, mergo duit iki berstatus haram jog dicopet saka Ruhin. Tapi Ruhine dhewe kan kok halal. Sekarang Ruhin untuk duit iku kok adol piring Jepang gitu. Paham ya? Ya pegawene Pak Ruhin adol piring apa? Jepang. Sing tuku ya wong Jepang ora salat iki. Dadi dipangan yo duit kok wong ora salat wong Jepang. Lah, lho ini jawab, duit halal be haram tuh nanti. Lah iya kan ini kan mutanajis, jadi haram job. Kau tak cilik nyopet mau. Sedurunge kau indukane mau kau Mustafa sing dicopet mau. Kan halal. Mergo badul roti Mustafa misalnya. Nah saiki kaya wong zina. Duit kecekel lonte dadi haram, mergo untuk duit iki kok transaksi zina. Tapi duit iki kok halal, wong kok nyolong
Kon nyolong hasil panene bojone. Jadi hasil panene dicolong dienggo selingkuh. Halal kan? Ngelawan bojone cowok jupuk keluargane kok seneng mungkin haram. Gak wis ngene dekne hasil panen terus dienggo selingkuh. Pertama duwe halal atau haram? Halal. Terus dienggo transaksi lonte haram. Terus lonte tuku beras niruhin. Ya kira tau mikir ngono. Saya mulane wong iku mikir. Dadi halal iku yo angel tenan. Mulane halal iku halal hukumin la halal ain. Dadi sing diarani halal anggere Allah ngendikan halal yo halal. Kira usah neliti aine iku. Karena aine potensi kabeh. Ayo dhuwit saiki potensi kabeh. Sing duwe wake-wake kadang koruptor. Kadang duwe macam-macam. Ki darane haram kabeh. Terus piye? Ora piye? Mulane sing darane halal nak jare Imam Ghazali kowe nak kepengin mangan mesti halal gampang. Kowe aja mangan nak ora lesu banget. Nak kira-kira ora mangan iku mati. Kowe iku mesti waline iki. Berarti sedina mangan 30-an. 30-an dari iku ora mungkin gedut kok rugen ora mungkin. Buru. Mergo iku parilane, fardul masalah iku parilan pengandian. Pengandian masalahnya adalah jika yang kamu makan itu benar-benar haram, apa mana terima syubhat, itu pasti halal. Mergo fa innad darurat tubihul mahdurat. Wa innama harrama alaikum maitata wa dama wa lahmal khinzir. Kono istisna famanit turra. Umpama darurat daging celeng wae halal. Mulane ulama itu ciri khasnya mangan rapati akeh. Perkarane umpama haram ra akeh. Wis ora ulama rong piring tanduk. Wah, itu sekali haram tenan perkarane. Bar tanduk blegean terus rokokan gede. Bar iku ngombe es teh rong gelas. Wah, itu sekali misalnya mungkin donga iku haram yo haram tenan. Tapi nek kowe sak kadare nak ramangan mati iku umpama haram wae halal. Perkarane mutlak. Tak warai dadi wali. Nak wani yo daftar yo lakoni. Nak ora kuat yo ora usah ngaku wali. Jalan kedua mukasafah. Artinya mbok ambu nak thayyib, nak wangi halal tak wah malah kesuwen meneh. Karena untuk menjadi mukasafah daftar sing pertama mau. Wali mau. Lagi mukasafah. Mulane ngaji ku mbek ulama fikih wae, kok halal haram itu gampang. Kalau ulama fikih kita salami template koruptor yo halal. Iso wae sing dikan aku pas sing halal jare. Semua halal terus. Sampeyan delok nang fatul muamalah biman aksaru mali haram asal kifat. Ansal perkara ini pikirane iso wae sing dikan aku pas. Wah, karuan koruptor, jabat koruptor, ketangkep bolak-balik sarung template tombo dari alasane sing diken aku iso pas sing. Kok sing pas terus dene. Padahal wong. Ana kecelakaan Imam Syafi'i wis presiden fikih. Nang nyek wong fikih wa hadza qasin lam yadqal buhu tuqa. Wa hadza tifaqih qasin wong sing atas atine lam yadqal buhu tuqa. Atine gak takwa blas. Tapi nak komentari wong tasawuf Imam Syafi'i welek meneh. Mane rugen nak tasawuf taran bodho ora rugen sing bodho. Wong tasawuf mesti bodho. Cari Imam Syafi'i lho. Wa hadza jahulun kaifadul jahli yansaf. Wong tasawuf gobloke ra karuan. Lan ora berak fatwa. Wong kok gobloke ngono. Imam Syafi'i wong paling gedhe wong tasawuf. Malane Imam Syafi'i rondo benten mek yang tasawuf. Malah adekne ngendikan kowe cek waras utekem kok tasawuf esuk iku ora nganti awan wis ahmak ku wis utekem wis bodho wis tasawuf jajal setengah hari wae sangka utekem bener setengah hari wis ahmak ku bodho tapi kok terus kowe ora tasawuf iku nyanyi Imam Syafi'i kok dekne ya alim fikih ya tasawuf mari iso ngenyek loro-loro jadi kok nah Imam Syafi'i ngenyek ya kepen udah wong alim biar sampe melok ngenyek. Orang alim mungkin korban kok malah korban wong liya. Contohnya ngeten nggih. Sing dicontohno Imam Syafi'i. Ya contoh paling gampang ya. Sing darani jual beli halal. Ya sing darani jual beli halal itu. Nah cara fikih ana ijab qabul. Ijab itu pokoke wis misale pituka terus kemudian qabul itu misale nikah ya
walimu wis muni angkah tuka wa zawastuka, anakku ngene-ngene terus kowe muni qabil tu nikah wa taswija billah. Wes. Secara fikih itu halal. Karena sudah ada ijab qabul halal. Terus nggak ada problem dati. Problem dati itu perempuan tadi tidak mahram Anda, tidak rodo Anda. Tapi ada kemungkinan haram. Sebetulnya ada sisa fikih yang nggak didiskusikan, yaitu salah songkon. Yang kau nek wong prospek, jebule wong sing gak prospek. Iku ya iso dadi haram perkarane. Waline setuju iku mergo dengan tanda kutip tertipu. Jadi tebar pesona terus casing itu ya mari haram. Mergo Nabi nate nekahno tiyang disongkono. Jebule wong itu wae iku farad dari nikahnya dibatalkan. Jadi salah sangka iku dadekno. Mulane kan apa nikah nak kepen halal tenan. Yakinkan istri Anda bahwa Anda orang paling tidak prospek di dunia. Yes, panjang ngoten. Terus ada sisi tasawuf, sisi yang di luar analisis. Kawin nak niat ninggalno zina, ngekang-ngekang mati Kanjeng Nabi, ku kawin berstatus sunat. Nek mau kepengen nekani syahwat, pikiran mungkin roh rasane wong wedok, kawin niku kawin sing bid'ah sing elek. Sampeyan saiki tak takoki, barang elek dikongkon ninggal atau dikongkon nglakoni? Jadi itu ada aspek, ada sekian aspek. Cara fikih, cara napa? Tasawuf. Mulane Imam Syafi'i nate gada arta disukani Khalifah Harun Rasyid. Niku nate kula hitung sekitar hampir 2 miliar. Niku dekne keluar dari Harun Rasyid sampai rumahnya itu ndak membawa 1 dinar habis diberikan orang. Karena pikiran Imam Syafi'i ya seperti itu. Kalau nate cerita tentang mriki, semoga sampean lali. Imam Syafi'i ini dua mitra diskusi jenenge Syaiban Ar-Ra'i. Itu masyhur. Jadi Imam Syafi'i itu kanca alim, sitok tukang ngangon wedhus, sitok dadi qadhi. Imam Syafi'i jabat dadi qadhi. Kalau ada sengketa hukum itu tanya dia. Syaiban Ar-Ra'i ini alim tapi tukang ngangon wedhus teng kampung wong desa. Wedhuse dhewe ora berarti. Sampe rasa bayangno terus muarat buruh mboten. Terus Imam Syafi'i tanya, "Ya Syaiban, menurut kamu zakat itu wajib pada siapa?" Jadi Syaiban Ar-Ra'i, ala madzhabi aw ala madzhabi. Iki cara madzhab, ta madzhab? Ya cara madzhab, lha apa cara madzhab tak takon. Aku roh dhewe jare Mas. Karena cara madzhabku yo wong sugih wajib zakat, wong kere apa meneh? Kok iso melarat wajib zakat? Kan tujuannya zakat nyucakno donya. Apa donyane wong melarat luwih suci? Wong kadang melarat bulete ra karuan. Lahan parkir lapangan wong akeh. Kabeh masyarakat di hak lapangan. Mau uran rafia, sret. Wong wajib bayar kok. Kok iso halal kok di lapangane wong akeh, mau kowe urun rafia mbok pasang. Lho kula ora ngira tukang parkir sing biasa tukang parkir. Lho ora yo ben ora harus kira melarat kadang yo kok subhat kok bulet lah ojo muni haram kok bulet. Darani Joko ora ilang yo ora tanggung jawab. Lho lapangane wong akeh urun rafia kok berat. Terus kadang sing parkir yo rugi, sing afkor luwih fakir timbang sing. Lah misale sak parkiran 2000. So sehari itu ono sepeda motor 100, berarti untuk duit berapa? 200.000. Lu kadang sing parkir duit 5.000. Sing adol lapangan untuk duit. 200.000. Dari kono melarat sing pinggire lapangan iku, hubung pinggire ngrasa wae. Lah aku sing wong kene dibagi 100.000. Terus atas nama apa sing yo bagian atas nama apa sing parkir syaratnya halal kudu wae tasarruf ora wae blas. Halal apa haram? Bulet atau belum di haram? Bulet. Terus PP melarat dekne ra tau zakat alasane. Melarat mana dinyek Imam Syafi'i. Apa wong melarat itu dunyane mesti suci ada orang wajibno zakat. Menang Imam Syafi'i. Waduh, saya pinter tenan jadi. Lan kula wis sering zakat zaman kula melarat kan saiki sering zakat. Kok kula wong alim paras tenan. Dadi melarat tak kok zakat. Imam Syafi'i lek kecelakaan lucu. Lah tau ora zakat dikekno sapa? Oh dene dhewe melarat. Yo digolekno melarat liya sing koyo dene.
Terus Imam Syafi'i tapi ngono iku ya rusak hadis. Mergo Nabi komentari zakat itu khadu min asniyaihim faturadu ala fuqaraihim. Jadi zakat itu khadu min asniyaihim kok wong juga dijupuk terus dikano fakir. Nah zakat modal kowe bulet terus. Ini mau gejol-gejolkan. Tapi cari sepak arok ya tetap ngotot. Ya tapi piye-piye jenenge zakat yo cek no donya apa donya wong fakir iku suci. Ayo jenenge wong fakir. Iku fakir yo tasawuf. Kowe ra iso pepe ngrasa melarat secara fakir terus kowe ra zakat, goblok. Atos ati. Wong donya potensi bu. Kowe kudu zakat nang ngene suci. Ya kan mesti deh. Misalnya zakat 2,5% atau 10% atau 1/20 gitu. Kemungkinan zakat kan usur, rubul, usur. Kan hanya potensi 3. Wes tak kena sing rubul usur wes sing ringan. Tiap 1.000 berarti piro? 250 rupiah kan? Gitu kan? Kan 1.000 itu usure 10.000. Ya, disul usure 2.000. 2.500 ya? Berarti nak tukang parkir untuk di 200.000 kan mau zakat 5.000 orang caci yatim 5 kan zakat rafia. Yang penting pangerten, adek ini mageri ngono tok. Wis rafia bisa jadi 3 rokokan. Wes ngono iso nyentaki sing parkir mau jauh tapi. Ngono parkir atau sentak, "Pak, ngene nang wong." Melarat nyentaki wong. Ben mikir, gue dagangan neng Malioboro atau neng pasar betul. Angger sing biasa mbok goni atus koyo wekmu. Liyane kan ora oleh. Lah kowe iso koyo wekmu atas nama apa? Tuku ora ora. Mau alasane. Sekulino ning kene yo wekku. Lah mulane ngendikane Quran iki wong apik ku alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Jadi kalau suwon sing biasa dagangan ngoten, sing biasa parkir zakat. Wong 2,5%. Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan. Rawan apa? Pemenang nyai ini wong melarat kan tambah dosa gede. Salah wong juga didik sak miliar. Salam tempel mbek kula 2 juta. Iku akeh halal. Perkarane dhuwit ra kanggo. Wonten kiai sok nyai ini wong melarat. Ini kisah nyata. Kiai tenan kula, kula nyai ini wong melarat kok. Angin yang suga itu serawan to mak, kalau ngene wong larat malah dosane gede kowe mbek aku. Lah kok iku malah mencekik. Mergo wong melarat ngekeki kowe beras 1 kilo ku rawan beras jatah anake. Nah, atuk wong suga ngekeki dhek aku 1 juta kadang dhuwit ra kanggo dhuwit 1 miliar. Kowe tau salam tempel melarat piro? Ate 10.000 ku dhuwit jatah bojo melarat 10.000 berarti yo. Astagfirullah, ngono ngeri. Ngeri ndi untuk dhuwit wong melarat wong suga. Rawan kau melarat, saya salam minta belak rugen, sepangai, 10.000 rasa kakek. Rumah kabar anak itu era sekolah. Berkurang di uang saku, ngeri tor. Iku sirine kena opo Rasulullah api uang beu fakir, tapi Nabi akrab ya Abu Bakar, Abu Utsman. Mergo Nabi ku kalu dahar donyane Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Muga mesti dhuwit luwih ya. Ora ana critane Nabi yo dhuwit Bilal Abu Hurairah. Wah, iku dhuwit blonjo iku bahaya iku. Paham? Artinya kan ini komunitas wong melarat, salami tempel potensi haram atau halal? Haram berat perkarane jatah apa? Jatah nyawa no. Melane wong nak kefakian niku atine atos. Ketasawuf kok dadi goblok. Mergo sok tasawuf mau ngiyai ning komunitas miskin, akhirnya salam tempel kok wong miskin jatah blonjo. Paham ya? Percaya aku ta ora? Lho ya tak wari ngaji kala ya mulai Syafi'i nak lagu wa hadza qasin lam yatuqal tuqa wa hadza jahulun kaifa jahliyan so. Ing kula gadah kitab Diwan Syafi'i. Syair-syair Imam Syafi'i tentang kearifan. Di antara sing kula apali gini. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansafu. Ning donya ana wong loro tok, nek gak faqihan ya sufiyan. Fakun laisa wahida, kowe aja geman dadi faqih tok utawa dadi sufi. Nah iso ya faqih ya sufi. Nah ora tok ora kabeh ngel-ngel wong. Kowe wis bener, ora kabeh. Wis pol bener ya, wis tanggem wong pinter, wis pilihanmu jos. Jos. Mergo dari Mas Syafi'i fakun laisa wahida, faqihan wa sufiyan fakun
laisa wahida. Yo aja dadi salah siji. Wis wawahi aku ngandani ketenan. Fa ini wahak wa iya kan sohuan nasihati. Nak ngenyek wong fikih, padahal Imam Syafi'i itu presiden fikih. Wa hadza qasin lam yazq qalbuhu tuqa. Iki wong sing atine atos. Atine kata takwa blas, lam yazq gak ngicipi takwa blas. Tapi nak komentar wong tasawuf, wa hadza jahulun. Iki cek gobloke ra keren. Jahil lumayan, jahul goblok banget. Kan akeh kiai melarat terus di komunitas melarat kok. Mau kancanan sugih. Akhirnya kadang utang-utangan antara melarat. Lah kadang si utangno malah duwe SPP. Nah wong sugih utangno kowe duwe ra kanggo, tapi nak melarat. Lan kula utang Mustafa yo mikir tenan jatah ngirimi anake kok diutang aku malah mari seroten tok. Ora awan kan. Salah utang berat kan. Aku utangi beras sama dia. Kalau utangi karo kabar, isuke bojone cuarta wae gak masak. Bayangno wong sugih, wong dhe Alphard, sombong. Wes sombong lah. Nek dhek aku 1 juta. Kok kathah? Di parkir Gus, kula sedina iku parkir ping 5 ning kota. Sak parkiran 10.000. Berarti nak pindah 5 toko 50.000. Berarti nak sak wulan 1,5 juta. Lah wong sugih salam templek wong kiai 1 juta berarti duit parkir. Wah, iya lho. Wong sugih di Jakarta. Sedina kan kelayapan ping 5 parkir wis ta. Stay Novala. Kelayapan ping 5 nak parkire 10.000. 50.000. Iku nak ping 5, lan nak ping 7. Ping sak wulan 1,5 juta. Terus bareng salam templek kiai mau 1 juta yang mlete nek karo duit parkir. Tapi luwih gampang halal. Dibang duwe SPP mbek blonjo. Iku sirine, itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain Nabi ku wayu fikri sukara. Tapi wong roh kabeh donature Nabi ku Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mergo wong sugih nak ngekeki mesti duwe ora kanggo ning keluargane. Disebut yasaluna kamadza yunfiqun. Ulil afu. Afu qul al af. Utai sing oleh mbok infakno iku sing luwih saka kebutuhan. Paham ya? Lain darani afa ya'fu afan barang sing luwih. Lah kowe ora tau luwih. Mulane ora usah nafkah. Tapi aja ngrasa dunyam suci. Piye-piye kowe melarat hasilem ya kok rafia mau. Lah iya to kan misale wong ora duwe ning pasar mau nggawa sak. Ape dagangan, Kang. Pasar wae wong akeh anggere digoni sake kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula lah iki seneng. Lho kula lah ana manggon yo ora oleh piye wis biasa wong iki ben wae wong iki. Tapi nak ngrasa wae atau atas nama apa? Wong ora melok tuku. Bayar sewa yo ora gelem. Nah, cara kula dia tetep zakat mawon. Wong 2%. Istilah teh. Kaya anut Quran apa alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Jadi tak warai iku. Nek cara fikih wajib sedekah ngenteni sugih. Nek cara Quran mboten marat sik sugih kan apen sedekah ya. Jenenge fis-sarra wad-dharra. Wad-dharra iku wektu sing ora enak. Wong saiki sampean milih dadi wong fikih apa dadi wong tasawuf? Tasawuf. Bodoh, ora tasawuf bodoh. Nak fikih atos. Ora kabeh yo ora atos, yo ora bodoh. Yo tanpa identitas. Terus kula warai gitu, terus wong iku aja manut ulama sika. Kudu anut ulama. Mergo cara pandang ulama itu banyak. Kalau bolak-balik cerita tentang putih-putih, Syakik Al-Balkhi itu wis ngalim. Tapi wong salim-alime wong tetap alim dulu. Jadi masyhur. Ini gua asline pedagang kaya raya. Baru dene diulang tasawuf terus milih tasawuf. Padahal zaman dagang dene donatur santri. Sering ngekek duit pondok, ngekek duit santri. Gara-gara dene tasawuf iku roh tenggene padang pasir ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan. Delalah ditakdir dipakani kancang-kancang. Jadi ini matur gurune, ya Ustadz saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur. Pulau tawakal rezeki kau pengeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurune bunyi ngakak-ngakak. Blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani gak kena. Sadar. Jadi al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla.
Kan lucu kan dia kok milih posisi anut manuk sing di Lagi delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani, anut sing makani ra. Kena. Wong ali dulu ya khairun nal hadis. Nggih Pak Guru ora sida marang. Kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang dipakani. Guru kita yang punya kearifan ngelingno lha apa kowe niru sing dipakani, kok gak niru sing. Makanya guru itu penting, karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lalu wong kudu ngaji mek wong alim sing waras. Ya mau sing ya sufi ya faqih. Utawa koyo kowe pisan niku bagus karena wis penak lah, penak pokoke penak. Mergo pikiran iku iso dirusak tenan nek ana pembanding. Ya kula masyhur ge cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kurang pinter jenenge Khalilullah. Malaikat ra tau sinau dan malaikat itu standar. Malaikat Israel niku badhe nyabut nyawane Nabi Ibrahim. Ibrahim protes. Malaikat Israel, Anda pasti salah. Saya ini Khalilur Rahman, saya ini kekasihnya Allah dan ditulis masyhur saya ini Khalilur Rahman. Kowe tumo ana Khalil yumi itu Khalilah. Masa kekasih mateni sing dikasih? Pasti Anda salah. Israel balik, kemudian kan mau mikir standar ya. Bareng balik ning Allah, logika Ibrahim masuk akal. Mosok kekasih membunuh yang dikasih. Bareng matur Allah, ya Allah kata Ibrahim Khaliluka begini-begini. Terus jawabnya Allah bilang ke Ibrahim, wahal ra'aital khalila yakrahu ayyal khalila. Malaikat tuh ilmu ada nih. Jadi pangeran ngeten iki, mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Iya. Wis mati. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada muqabalah, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut ternyata tidak absolut setelah ada beban. Makanya cara kula Nabi Isa bin Nabi Muhammad, cara kula afdal Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid kita. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya ada anak. Gak kawin, akhirnya ada. Terus khusyuk era karuan. Khusyuk. Orang digasan gak rugen kok khusyuk Nabi Isa. Terkenal itu nak ditabuk bikinnya kanan dikekno. Nabi Muhammad garwane kata. Garwane kata tak dar di depan umum. Nabi ini sering dar di depan umum. Metu itamu beda. Senengannya Nabi ngetokno ada. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu saurip-urip ora tau ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Kita bisa iku. Terus ya. Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nadare sing enak, senengane dahar biro asate. Napa? Kaki napa? Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf, sing ahyini miskinan, miti miskinan ora kabeh Nabi senengane dahar biro apa? Sate. Orang kaya gue kecelok suga cek tempe, Nabi kecelok marah dari cek daging nopo. Ini cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Mulane cara Nabi Isa Nabi Muhammad gojokan, bener aku tau aman gak di pangeranmu. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulane sufi itu masalah. Mulane umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh lewat ulama malah ngajar ora Nabi duwe al-a'rad al-basariyah. Duwe sisi manusia yo kawin yo ora duwe, kadang yang diutang, macam-macam. Nabi gak ada utang, nanti kabudut ya utang. Yahudi bisa. Ke Nabi nanti buatan gada Siti Nafakah tentang istrinya 30 sok utang wong Yahudi. Wong Yahudi minta jaminan. Harus ada jaminan, Mat. Aku dipercaya langit, masuk gelewak cara umat aku ora percaya kowe. Mbak Nabi dikai baju rompi perang. Justru itu mengangkat derajat beliau.
Semuanya bahwa memastikan melihat Nabi punya istri, punya anak, punya cucu, makan, jelas dia manusia, tidak Tuhan. Isa gara-gara seperti itu. Nah, artinya kadang kita ini hanya halusinasi ya, karena kita wong khusyuk, bayang wong apik sing ora kawin, sing omongan hati-hati, sing justru akhirnya wong kultusnya berlebihan. Nah, berlebihan kultusnya terus kowe pas salah dinut. Enak wong koyo kula biasa, kadang misok barang macam-macam. Nak salah rapati dinut. Lah nek kowe terlalu khusyuk, pas salah pun iki sirine mukobalah. Sirine kena apa nabi sing cara zahir kawin, yo diputra diputu kok luwih afdal timbang Nabi Isa sing tirakat. Gara-gara justru dengan tirakat berlebihan malah Isa keserempet diarani. Umpama kula bayangno Nabi Isa kok kawin kok dia umatillah orang Arab putus. Nanti koyo napa? Pengen. Kok jelas pangeran lam yalid walam yulad. Saiki Nabi yulad. Kok gak ada putra, gak ada putri. Pangeran ra dibujuk, Nabi gak ada. Mulane Nabi ku aman. Mulane Nabi itu sering mukasyafah pas dahar. Pas dahar itu Nabi mukasyafah. Itu sir kata ulama, sirinya napa kok Nabi itu pas dahar malah mukasyafah. Nabi itu ngerti alam al-malail a'la seringnya pas dahar. Ketika ada ulama-ulama, justru itu Nabi sedang memerankan ubudiyah yang luar biasa. Karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Maka beliau jadi Nabi harus menunjukkan kalau dia benar-benar tidak Tuhan. Caranya adalah menampakkan al-arad al-basar. Kita tahu mikir ngono. Kok kena ora tak terangno, mesti luwih srek sing luwih khusyuk. Paham tak maksud? Paham ya? Saya melane ngaji. Jadi ojo dadi fakih, ojo dadi sufi. Nak salah sitok. Muga kowe salah sitok diparingi pangeran milih. Milih fakih apa milih sufi? Apa kan? Milih suka dan bosan marat. Eleng-eleng. Terus kula wau fatwa gitu, terus halal be haram niku tuwa halal. Halal be haram niku tuwa halal. Jadi misalnya duit wis liwat lonte, liwat copet, itu anggap ae mutanajis. Anggap ae apa? Mutanajis ora najis tapi kena najis. Artinya kena jisum. Ya mau misalnya ono wong selingkuh. Duit pertama kan kok hasil adol gabah. Bareng dienggo urukan paham nan rangno pinter. Padahal wong saleh ora tau selingkuh, ora ono sing gelem. Terus bareng kena wong maksiat apa kan? Mutanajis. Tapi kan duit iki asal usule halal, ya tohir, ya halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa halal. Jadi ning donya iku tuwa halal mon tak jamin ning donya iku tuwa. Mulane sampean kudu ngaji ya. Baru kayak diskusi ini Imam Syafi'i bin Saiban Ar-Ra'i. Kalau melihat filosofi zakat adalah tathirul mal, mensucikan harta, maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci. Kita punya warisan dari orang tua, tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan Pak D kita, dengan Pak Ali kita. Yang bisa saja yang benar itu Pak Ali kita, Pak D. Orang tua kita ada sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan wis rawan subhat kabeh. Yo to. Lho ya menakoni ada sok suci. Bulet-bulet. Wis sing kiai lah, sing ulama lah. Sopo sing donyane gak rawan subhat? Niki warisan geng abam dulure piro 5. Lah kowe kok untuk warisan paling akeh mergo abah kula kiai tiyane ra kiai menan sebagai paling akeh. Paling akeh kok halal thayyib banget paling akeh yo nyerempet. Lho kula nu anak kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Riyen bapak kula untuk warisan paling akeh mergo bapak kula kiai. Tapi bapak karena wong waras, wong jujur nek ngendikan mbah kula kiai. Dulure ki kathah sing kiai mbah kula tok dulure papat. Ya untuk paling akeh. Nak ngandani putu-putu nek ngono. Cung aku untuk akeh mergo kiai. Dadi nak dinggo maslahat pondok ya ora ono hisab, tapi nak mbok hadun nafsi ya hisabe akeh. Wong aku tok akeh ku asline ra jujur. Mergo mbahku ngerti nek aku kiai dibagi. Dan nak mbok hadun nafsi ya haram nak dinggo pondok maslahat. Yo nek di bapak kaya aku, mbah kaya aku, lah sing ora terus ditutup-tutupi. Paham?
Podo ae bener sebat tapi ya bener Imam Syafi'i lah nak mau melarat zakat. Ku dikekno sapa? Udah nak mana ya hadis tuh khadu min aghniyahim faturadu ala fuqara'ihim terus ya zakat dicukup kaum juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan wong melarat dioperno. Melarat. Bangun asing melarate pinter pisan nak ngene. Rugen Mbak Mustafa padha melarate. Kang aku melarat Kang, tapi aku butuh zakat takekno kowe. Terus jare Mustafa, aku yo melarat wis suwi ora kelar zakat. Wis zakatku pek kowe deh. Malah per-peran. Bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulet. Aku ramai haram, ada bulet. Wong modal rafia kok untuk duit sama. Iku nak sewengi, lah anak lapangan dikuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi orang daerah di haram, dosa sebenarnya. Gue kalau seneng itu kampar gue. Seneng mana sih gelem zakat. Seneng mana sih gelem. Mulane ana wong njaluk itu haram. Tapi ono yang alim senengane njaluk. Ditakoni. Wong njaluk itu kan haram. Ora nak sak ndure kebutuhane kan haram. Suatu saat ana wong alim alamah senengane njaluk wong sugih. Tapi ora krana nafsu njaluk. Terus ditakoni. Jenengan wong alim kok njaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran to. Iki ganjaran. Wasilah yo. Ya mergi jenengan jalu. Wong ngene iku nak ora tak jalu iku lali lho. Pentinge ngekeki. Aduh kok pen. Kena wong alim repot. Wong iku nak ora tak jalu lali kewajibane. Nek. Ya repot. Tapi coba terus jaluk lho. Iki mau cerita, pikiranku nak ana pembanding. Iki yo terus rubah. Mulane nak ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe mukabala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukabala maknane wis dibanding-banding. Ya maknane napa? Mun napa? Dibanding. Kon kok terus nang. Ya mau kan bakas halal gitu terus niku penting ya dadi halal niku halalu hukmin la halalu napa? Aine ngene ya halal iku halalu hukmin la halal aine. Misale kaya Mustafa kok mangan daging asu. Dekne ra ro nek iku daging asu, ya halal. Senajan to aine sing dipangan haram, rupane daging asu. Tapi karena dia tidak tahu, maka status hukumnya halal. Berarti fal halal halalu hukmin la halalu aine. Mulane masyhur cerita teng Kudus yo, Raden Asnawi itu tokoh revolusi ya teng Kudus. Itu tersebut kula. Niku pernah mau dipermalukan Cina, perkarane wong kok antine Cina. Di depan umum Cina mau ngekeki ngerti wong sekelilingnya nak ape nyuguhi Raden Asnawi daging anjing. Bareng diaturi wis didahar mek santri-santrine. Di depan umum. Yai tahu tadi yang dimakan apa? Tidak tahu kok. Itu tadi daging anjing yang sudah dimakan kita. Yang kone kan Raden Asnawi isin. Dasar wong alim, alhamdulillah dong cara ora dibodoni ora rasane daging anjing. Cari jeneng wasem jebule wong ora isin tenang ya. Alhamdulillah dong yo dibodoni, cara ora dibodoni ora tau mangan daging asu. Wis halal ro rasane sampe kan ada dibodoni. Karena tadi fal halal halalu hukmin la halalu aini. Jadi halal itu halal secara status hukum. Jadi misalnya kemangan duit syubhat kira roh atau mangan daging asu kira roh statusnya halal. Padahal ainnya ada fal halal halalu hukmin la halalu aini. Yang pentingnya ngaji nggak. Tapi ojo terus gue ngenteni dibodoni wah. Wah yo repot sing alami wae. Kalau seneng be ulama-ulama, tak seneng ini pun apa ke? Ngawure itu cek pinter. Imam Syafi'i itu nate didolani tiang atau misalnya Mustafa berukin dolan tengen kulo. Bareng mulai Mustafa ngerasani kulo, semua elek-elek kulo. Terus Rukin matur kulo, Gus Mustafa sing YouTube jenengan wolak-walik Gus nak bar metu keng jenengan nganyak jenengan ngerasani jenengan. Jari Rukin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning arepku ra wani. Imam Syafi'i ku delok donya ku sepele wae. Jadi sing kabeh adu-adu ku kecewa, wah asem jebule.
Sono ceritane Habib alim alama. Dekne iku pas sugih tamune akeh, pas melarat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ya padha ana provokasi, Beb. Temen jenengan tuh tidak ada yang benar. Ketika Anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat ora. Malah bagus dong. Aku malah susah apa melarat didolani reso hormat. Jadi wong pinter wajar wong pinter ku teke hebat. Kodang tenan. Selama ini kita anggap seperti itu kan F. Misalnya Rugen juga dodolan, bareng melarat dodolan kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut Habib bagus dong. Aku paling susah nanti tamoni reso hormat. Bagus dong, pas darah aku melarat atau dolan malah aku bingung. Aku sih namrung dok kono kok. Nah, mulanya selama ini kita mesti ngeritik perilaku itu. Padahal itu bagus, kenapa? Tenang tau deh. Mulanya kene orang rodo wayu nyepelekno kowe roh kowe ngidu wong ra kanggo bagus dong. Daden aku ra zino. Bagus. Pokoke ngono pokoke. Nak ramah mbek aku kecoba malah masalah. Jatah kan. Jan ulama iku wis desain uteke wis beda. Kira ora rasane dadi ulama apa. Mulane cara pandangem cek koyo wong awam. Zaman akhir pondok do khianat, nak sugih do moro, nak melarat. Ya malah penake melarat didolani malah bingung. Melarat kok jadi tontonan. Tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan Anda. Paham? Ya cuma ditolani ben kayak apa malu kita pas kita melarat utang tonggo konco dolan kan malah isin. Ada orang sing aman. Paham kan yo? Lane semua sing niru ulama-ulama cek penak ngadepi hukum sosial dari website. Oh, yang semula malih job jenengan atau jogo ngrasani jenengan bagus dong. Berarti aku wibawa. Ning arep nyatane rawani. Amlane bener Imam Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani wanita. Kowe aja anggap munafik ku cerdas, iso bermuka dua. Ora justru Nabi saking wibawane nyatane ning ngarepe rawani. Mikir ngono ora iso. Iku Imam Syafi'i. Lah dene yo faqih yo sufi mau. Faqihan wa sufian. Imam Syafi'i faqihan. Wal maqala at-tasi'ata asyqata. Utai makalah kang kaping 19 iku ngene. Ukhiyat den wahyana ila badil anbiya manis bagiane pira-pira nabi. Apa dawuh iki? Atihni fi ma amartuka. Wala ta'sini fi ma nasaftu. Atik taat sirani ingsun. Di nabi didhawuhi pangeran nabi sinten mawon. Kowe taat ning aku fi ma ing dalam perkara amartu kang merintahno ingsun ka ingsun. Kan ata kongkon nabi ke sing nurut ora sambantah. Wala taksil lan aja durakani sira ning ingsun fima ing dalam perkara sahtu kan nasihati ingsun ka ingsun fima tekse ing dalam perkara da'u tukang ngajak ingsun ka ing sira ilama maring perkara fi kang iku ing dalem as-salahu te kaapiane dunya akhirat nah itu kala nyegah ingsun ka ing sira amma sayang perkara fi kang tetep ing dalem al-fasadu te terjadi kerusakan. Wal maqala lisrun utawi maqala kang kaping 20 iku ngene kila didhawuhna ngene kamalul akli darane akal sing sempurna iku ittiba ridwanillahi ta'ala iku anut golek ridane Allah taala wasdina busakhotihi utawa suflihi sami lan ngeduwi gendune Allah diindarani wong akale cerdas ya sing golek ridane Allah sing ngeduwi ora kok penemu ilmu apa ora wanger wong takwa ya cerdas. Jawa Senawawi oleh komentari di Fakhila Fudalika Tesulayani itu junun gendeng. Jadi mulai kalau sering cerita ulama itu nak ngedikan kasar, kalau tak lumayan darah di sampan murajid. Imam bukan berarti saya darah di orang bener gendeng, ya. Fakhila Fudalika junun. Iku mana nih? Ulama di saya keras atas apa? Taman naita antam si fakihan munadiro biwairi ana enwal jununu. Kowe kepengen ngalim ngalama tapi ra tau sinanu kowe tak kandhani yo edan iku macem-macem. Dadi di saya ora ketika itu asline kasar-kasar. Dadi taman naita antam si faqihan munadzira tapi diwiri anake mau kangelan mau sinanu wal jununu. Edan iku macem-macem. Lah kowe paling parah Mas. Kata sedikit sing darane akal sempurna iku ittiba urid wanillah wastina busuf. Sakhoti itu sufri sami.
Artinya fakhilafu dzalika ada uang rangono berarti makanya ke jenengan bareng rada pena baru kaitan kowe rapati mukallaf nara mukallaf ora kena bisa malah aman seneng rugi aman tak kok pengen kok keliru edan Gusti tak biar tak kok lah kok ora duwe edan modern edan kok ora apa nah dari kancaku ora wong edan itu cerdas sak wong edan rata-rata ning pasar. Kenapa? Berarti cek iso mikir, kan banyak tersedia makanan. Lagi tahu edan kok ora pikiran edan. Yo, kula kan rodok Gus, dadi roh logikane. Dadi dek penganalisis wae. Parah kanca kula. Dia nanti ngaji kula mahal iki. Ngaji ya. Nabe Gus sing terkenal jadab, mau tenan nyucuk. Alasane dur dik. Kan wonten jadab terkenal wali ya. Wabil kancane nyucup dene ora cuk. Lho cung ora nyucup dene. Oh dhuwur kula. Kono lagi jatah kula sedan. Jare dhuwur dene jare. Kono lagi jatah aku sedan. Ya Allah Gusti ya ditakdir di murid ngene. Kan bocah pinter saged maca mahal iki. Murid di macam-macam wis. Ana sing sopan gobloke ra karuan. Kayak kono lagi jatah aku sapa? Sedan. Tidur deh nih cara dene mergo edan wis derajatnya tertinggi. Ya tapi nak cara wong tasawuf, cara mukasyafah, ya jane sing edan ora kudu sing pasar-pasar. Angger anut perintah Allah kuwi napa? Edan cara Senawawi ya napa? Lah nek edan piye yo ora usah kok rumah sakit jiwa ora bek. Wong sing ngono ku miliatan. Soale wal jununu. Wal maqala al hadiyatu wal isrun iku ngene iki la didhawuhna apa la hurbata ora ana keasingan iku mujud lil fadili kedhi wong sing terhormat wong sing di sifat terhormat iku ning donya orang rasa asing ya happy wae paribasane ki urip nang Amerika ya happy wae ke wong nek asik sujud mek pangeran asik mek pangeran wis urip ning ndi wae ya happy wae wis gak masalah walawat lan ora ana nggon sing tenang iki wujud waton nggon sing kok tetepi dil jahili kedhe sing bodho tapi nek wong bodho ning ndi wae wis gak ana nyamane blas wong ora ora pangeran wis lara kabeh pancen lara tenan wis wong ora ora pangeran wis lara tenan ayil mutasifi tegese wong sing bersifatan ngeten nggih ayil mutasifu damel mutadam menuju ulang totan ayil mutasifu tegese utahe wong sing bersifatan bil ilmi lan ilmu wal amali lan amal iku kana ana sapa mutasif bil ilmi wal amal ana iku mukroman den mulyano muadzzaman tordin hormati internasi mungguwe manusia fi ayyi baladin ning endi negara kana ana sapa orang yang punya amal punya ilmu dia hidup di mana saja pasti terhormat betul tadi perilakunya sudah terhormat Pakana mengko ana apa kulo baladin apa saben-saben negara indah mungguwe wong iku ana iku watonan dadi tempat singgah sing nyaman mergo dekne di perilaku standar, di ilmu standar, semuanya standar. Jika hidup di mana saja ya nyaman. Walau kana senajan ana sapa wong iku horipan wong monco, senajan to status dekne wong monco pendatang, tapi kalau dia punya ilmu, perilakunya benar ya di mana saja nyaman. Meskipun dia horipan statusnya itu pendatang. Dawal jahilu ta sing bodho iku khilafu dalika, iku sulayane mengkono-mengkono kabeh. Artinya senajan to dinasti orang situ kalau perilakunya agak standar, tetap dia dikucilkan. Wal maqala asa niyatu wal isyun. Te maqalah kang kaping 22 iku kila tindawono bengi. Mangka nabito ati inda wa qariban kana binan nasi koi. Mante sapane wong kana ana sapa man bito ati lan taat inda wa ya ana ing mungguhe sisi awal qariban iku parep. Kana mengko ana sapa man binan nasi antarane manusa iku qariban wong sing aneh. Wong sing orientasine taat ning Allah Taala, iku wong sing cara wong akeh mesti wong aneh. Nggih to. Misale wong nyimpen dhuwit ku seneng, kadang wong takwa iku wedi nyimpen dhuwit kok nang hisab. Akhire sedekah banter. Cara umum kan aneh, wong kok sedekah banter. Umume wong wedok ayu kan delok kesempatan, rugen merem kan aneh. Wong ayu kok merem, mergo saking taate, ambek yakin ra gelem. Dadi dua kombinasi ku dadi ana napa? Merem. Paham kan yo? Lane dene aneh mergo wong nak taat iku cara manusa
wong di duwe akeh seneng, nek wong taat di duwe akeh wedi napa ki. Dan wong ayu sing ora mahram wong seneng, wong takwa wedi. Para pejabat umumnya wong seneng, wong takwa wedi. Mungkin wong aneh, wong takwa iku wong aneh. Jadi mangka nabito ati inda wa qoriban kana benan nasi napa? Qoriban dagepane. Kados dawuh Nabi lek bada ati qoriban wa sayaudu qoriban. Dawuh Nabi fatuba lil ghurab. Fatuba mengko bejo banget lil ghurab gede wong sing Kulo nu darane ngene bolak-balik. Nggih perkara niku kulo nek diundang pejabat itu angel teko. Meskipun ya kadang teko. Kadang guling-gilingan piye pejabat ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya rada angel. Piye-piye kulo nu kadung ra bangga. Biasa kenal pangeran untuk bangga kenal pejabat kan koyo mudun pangkat. Aneh wae cara kulo. Nah kulo sering kadang sing ngundang kan wong provokasi. Gus ini acarin nanti yang menteri datang gini-gini, ada gini-gini. Cangkemmu biasa kenal pangeran terang nomor aneh-aneh. Maklar kok bintone ra karuan. Kita ini sudah sibuk, sudah tapi ya kowe kudu kadang-kadang teko. Piye-piye pejabat ya umat Kanjeng. Tapi aja sering teko. Piye-piye rawan masalah. Kita ini manusia punya tomak, punya rencana macam-macam. Nah, parakan pejabat jangan-jangan yang kuatnya tomak kita. Kalau yang kuat kiamu islahu batil baini memaslahatkan bangsa Indonesia, ada apa dekat pejabat. Kalau gue yakin bahwa Anda adalah penyelesai problem, tapi kalau Anda menjadi bagian dari apa? Problem. Gue yang mikir, yang ngaca sih, ya Allah tunjukkan wajah kami. Ini wajah problem apa penyelesai? Enggak gambarin buto. Waduh naik. Wong ora awak, wong ora awak. Mergo kadang masalah itu sebaiknya dibiarkan karena nanti ada masalah baru. Ya, kadang sebaiknya masalah sing jadi sunnatullah itu dibiarkan. Kadang ada masalah nopo? Ada masalah nopo? Mulane tradisi ulama itu anut dawuh Nabi satakunu fitan. Al-masyi fiha khairun minal qa'im wal qa'im fiha khairun nasai. Jadi nanti itu di zaman akhir akan banyak fitnah. Orang yang posisinya duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri tidak bergegas ikut terlibat, lebih baik yang bergegas ikut terlibat. Itu ruwet. Kalau kan bolak-balik matur. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib. Bolak-balik malih. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib ila yaumil. Tapi mulai dulu ulama itu ada pikiran. Jadi ulama itu hujjatullah fi ardi. Ya mau misalnya Ruhin dua anak puber nang perapatan. Kita pura anak Ruhin dia anak puber nang perapatan. Bareng ono kiai liwat disuwit-suwiti, wakal. Oke, kita butuh nahi mungkar ngandani cai. Tapi masalahnya kita tahu cah nom-nom nang perapatan nak dikandani itu malah terus jotosi kiai. Atau malah ada kemungkinan mateni kiai. Dari dosa mukmin suwit-suwiti gara-gara dikandani malah kepingine nabul. Berarti kita ini menjadikan dia maksiatnya lebih tinggi. Nanti ketika Imam Nawawi tentang beberapa kitab, nahi mungkar itu wajib selagi tidak berpotensi melahirkan maksiat yang lebih besar. Wes bayangno kowe udah di wong tuane. Tak contohno Rugen bukan karena Rugen dia anak maksiat boten. Kowe bayangno dadi wong tuwa, aja bayangno awakmu dhewe. Kita punya anak nakal ngenyek kiai. Cara aku jek seneng. Piye-piye mau terima ngenyek. Terus gue darani anakmu kudu ditegur kiaiku, kiaimu kandhani pun mbah kula pasaran jenengan anak kula nakal sampean taboki ra apa-apa. Bareng kiyaine over nahi mungkar terus malah dipateni. Dari dosa mau ngenyek, gara-gara nahi mungkarnya enggak tepat. Dosane. Kayak apa tersiksa Anda sebagai orang tua dari anak yang dosane mau ngenyek kiai, sekarang dosane mateni. Paham sih kalau maksudnya? Ini contoh. Kalau seperti itu, kalau potensi seperti itu sebaiknya saya kurang sabuk kandani. Karena potensinya kalau dikandani dia akan melakukan maksiat yang lebih akbar. Pacaran, yo mesti haram, wajib kandani anak-anak pacaran. Tapi ono jenis wong, nak dikandani niatnya malah kabur ngajak pacaran. Wes jenis utek saya lek kok bapakin. Loh, bareng diruno jebule kowe entuk bojo yo lewat kabur. Lho dengan reputasi ngono kok ngandani sok suci ku utek apa jajan.
Paham sih kalau Mas? Tapi kita tetap yakin nahi mungkar wajib, pacaran haram ila yaumil. Tapi kita di perhitungan jenis anakku ndak koyo aku. Nah dikandani malah 6. Lah mbon aku wis wong ora tau diri. Tanpa mengeset pikiran masa. Waktu kali ana bocah dicek apal Quran ning bapak rapal-apal. Bareng anake teng kula ya rapal-apal. Bareng bapak yang ngamuk tak kadang. Kuwi jare dhisik dapat bapak setor bojo suwo. Anak wis maju saiki jus songo. Ngono kok mbok omong Gus delake kurang ajar. Anak mbok pleter kowe dhewe. Boyo mbok mikir bodoh yo turunan aku. Nanti saiki ya ketemu kula mangkel ra karuan. Perkarane ndekne tak. Ya jogeman tahlil maca kulhu maca muawidzat. Tapi iku jus 30 kan isi store mau jus piro. Wah sobat kesajar kan. Coba kalau tahlilan yo ora gayane. Ora apal 29 jus tapi apal jus 30. Kan gaya carane dunia tahfidz wong setor jus 30 iku kondang, berarti wis ngliwati. Ya ning dunia tahfidz ana wong ning arepe kiyaine kok Allahu ahad Allahu samad. Kondang jus. Tapi nek tahlil biasa wae ora usah ngapal 29 cukup-cukup wis. Jadi beda tradisi. Paham gitu. Terus itu pentingnya ngaji be ulama. Kita akan yakin nahi mungkar itu wajib ila yaumil qiyamah. Cuma kita itu diberi Tuhan. Kadang nahi mungkar itu melahirkan maksiat sing akbar atau sing asyad. Ada kabeh ulama di tradisi misalnya ono tanggane rondo dangdutan, ono tanggane rondo maksiat. Rata-rata ngandani ini mubang ibu esek dikandani, wong sekelilinge sing soleh dikandani. Kau ngerti, nak cah iku dikandani, sangka dosa misalnya mau dangdutan, saiki dosa mencemooh kiai. Kadang ingin melakukan maksiat sing afhash, sing lebih bu. Tentu ini tidak asumsi ya, kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kayak kudu tetap yakin nak nahi mungkar wajib. Tapi kayak kudu diperhitungkan. Paham sih kalau maksudnya? Ini harus mulai dhisik ulama cara pandang seperti itu. Kecuali akan terjadi maksiat sing asad. Nah, asadnya misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai, asad mana? Asad ini. Bermengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak itu. Kowe dia anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan enggak tersiksa. Nek nabuki kiai. Kan lebih nopo? Tersiksa. Karena ini lebih asad. Kalau matur ngeten iki mergi barokah kula sering sinau ahwali abina sinten nabi sinten Ibrahim. Mulane tak celuk bapak-bapak terus. Nabi Ibrahim di mi'raj Allah ning alam malakut. Iku ngono tenan. Awas nek salah paham. Bareng di mi'raj teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di mi'raj malakut dijak mlaku-mlaku mbek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Iku tiang-tiang sing maksiat. Mereka ada yang berzina, ada yang maling, ada yang koruptor macam-macam. Cara kowe piye iki? Nggih pateni mawon. Ya quluna rizqak wa ya'suna. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jadi Allah ya tak pateni dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana Ibrahim? Pateni mawon. Mangan rezeki jenengan, mangan bumi jenengan, durakani jenengan. Dituruti pengiran. Dan pengiran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim, anam sembelih. Nabi Ismail. Takok mbek pengiran. Ya Rabbi hadza samratu fuadi, ini buah hatiku lho jenengan kan nyembelih. Cara kasarane sembrono jenengan iki buah hatiku lho jikan apa? Nyembelih. Terus sampai pengiran pelehim pas neng alam malakut iku yo kawula aku sing gawe aku enak wae kongkon mateni pas kowe ngongkon aku ora mikir ngongkon kowe mikir nangis Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Sarah Hikam. Nah ini pelajaran bagi kita. Kowe nak roh wong liya kowe lagi khusyuk ana tambahan iki lagi khusyuk ana cawe wedok katokan cekak misalnya numpak GL Pro utawa numpak wae ninja biasa delok kan roh kena ora pati roh.
Kowe mesti wah luput suwo, bocah. Wedok kok calanan. Karena apa? Karena itu udah anak kita. Coba kalau itu anak kita. Gusti maghfirah jenengan sing jembar. Mesti kayak bagaimanapun kita semangat mencibir karena itu udah anak kita, ada orang yang terkait dengan kita. Coba kalau kita sama-sama maksiat, mesti gue ya Allah, sepurane jenengan jembar. Mulane kula ngaji teng putih-putih ngomong, angger ana wong nasihati, mesti ana masalah yang tidak diutarakan. Iku mau misalnya Ruhin di pembantu elek keriting bocah desa, mecahno piring disentak, cangkri patem. Dalan tegane ngerok piring pecah. Mergo elek. Nek misale wayu. Piye carane nyentak wong ayu? Artine dosane iku mesti mecahno piring elek ngono. Iso nyentak wong ayu. Tahu ge nyentak wong ayu. Allah ngerti, nak mentale manusa ngono. Oh ini kan ada disiplin. Allah pirsa tekem iku mesti ana eleke, mbok sentak piye mergo elek. Saya wayu terus bareng pecah piring ngomong mbek Ruhin. Mungkin belum jadi jero. Wis ora apa-apa, pecah kabeh. Saiki kowe ngamuk mergo piring yang pecah apa plus elek? Jawab iki. Black Peter. Podo saiki ngene. Ruhin janjian mbek Mustofa, jam 8 tet Mustofa kudu teko. Mustofa ora teko ngamuk Ruhin. Gak ngergani wong tak anteni ora teko-teko. Mergo Mustofa ora ngutangi Ruhin. Jajal misalnya Ruhin diutang Mustofa 10 juta. Bareng nyulayani janji ra teko, mau nelpon gak iso hen, sesuk ae. Nggih. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Iso ta? Lah, podo-podo nyulayani. Mulane adrinu aklon waladina liman la. Lan kula ngamuk iku ya wedi tenan. Kula Ruhin elek, jarang kula ngamuk. Kula wedi tak kok pengiran. Hak, Ruhin pamuk piye mergo fikir. Cara dekne donatur ke wani ngamuk Ruhin. Nah, timbang takoki pangeran ngono, kula milih ra ngamuk. Padahal kula kecewa bola. Agar takkan bantu turu kula mesti turu dhisik. Bocah es kritik tek iki. Tapi lagi rapi ngamuk eling cerita niku. Iki aku ngamuk mergo ra donatur. Cara dekne tau ngekek di aku 1 juta aku ngamuk lebih. Berhubung sabar Gusti ya Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi wong kudu mikir. Kowe nganti semangat ngomentari cawe wedok katokan cekak piye-piye perkarane ora anak, ora ponakan, ora mantu. Andai kan itu orang kita. Lha iku hebate Allah. Allah iku gambar wong iku ya Nabi. Nabi Nuh kurang takwane itu. Kubute ngepo mbek maksiat. Tak gedinge. Sampai Rabbil tadar alal ardi minal kafirina. Pangeran gawe drama sing ape kecemplung anake. Mulai ya bunaya rekam ma'ana walatakum. Piye jajal? Iku gambarane pangeran. Pertama kiyedeng mbek wong sing maksiat. Entekno Gusti wong maksiat. Tenggelamno. Jebule di antarane anak tetep bengok-bengok ya bunaya rekam. Mergo anak. Lihat tenggelam lah sini kan. Yo ta ora beda ta ora anak wong liya. Beda. Lan kula termasuk ulama sing jarang ngamuk. Perkarane bayang to. Umpama iku anakku piye? Lan aku akhirnya kebablasan. Sampai Mustofa Berukin nak salah be aku ora roh nak salah. Gara-gara aku ngamuk iku wedi pangeran. Dene gobloke keterusan terus ora evaluasi. Ora evaluasi nak napa? Bolak balik. Aku duloro, banturi turu. Sebenarnya Mustofa ya turu kan ya. Gusti. Untung kalau wong alim bisa asik kae mbek pangeran, tapi ya tetep gelo asli. Saiki sampean mikir, nanti wong iku maca Quran iku aja mok ndelok cerita Kanan iku tenggelam senajan to anake Nabi, delok gambarane pangeran. Nabi Nuh pertama ngendikan Rabbila tadar alal ardi minal kafirina, tenggelam napa? Bareng roh di antara sing sampe tenggelam anake. Seorang bapak ya bunayya kama ana wala takum maka. Qala sa'awi ila jabali ya'sumuni minam. Omongane qala la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Aja ngono, Cuk. Kowe kudu tobat. Ora iso gunung nyelametno kowe, nyelametno kowe mau pangeran. Wis tekan pas tenggelam Nabi Nuh jek gugat pangeran. Inna min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul. Lho Gusti jenengan seputi to. Perjanjiannya engkau keluarga saya engkau selamatkan ini anakku, ora terima keluarga anak. Kan aneh kan, semua yang maksiat ingin ditenggelamkan ternyata Nabi Nuh
keberatan ketika tenggelam kan sama. Mecano gelas nak cah elek mbakmu iki ya mecano ayu kok ora mbakmu. Berarti saat ki ngamuk cah elek mergo pecah gelas apa mergo elek? Jawab ya. Eleknya kok batere ra karuan. Lah wong mikir ngono bara. Nggih wong iku lane nek disalahani rugen kok ape ngamuk. Aku ngamuk siji mergo ora ganteng, ora ayu, ora aku ora duwe. Berarti sebabnya aku ngamuk siji nilai janji loro elek, nomor telu ora duwe jasa. Berarti sebabnya ngamuk iku telu iku sing ketok. Cuma sing diomongno wong gara-gara nyulayani janji. Padahal ana loro sing ra disebut. Dan itu sebab paling penting iku elek. Ambek ora ber. Nah, mulane wong iku ora usah sok suci. Paham ya wong ora usah sok suci. Fala tuzaku anfusakum wa alamu bimanit. Pokoke ora usah sok. Dari sapa alasane dadi pleges aku. Santri sapa sing ra jam belajar tak amu. Jebule sing gak jam belajar anak guru meriang. Ane kiai-kiai grege pelaturan ilang. Riyen pondok kula mau khusus bocah tahfidz. Tapi bareng pernah putrane guru, putune guru. Gus anak kula mbek SMP tapi mondok ngene jenengan bar saiki. Seloro kena guru kanca. Kula niku wong sing ora tau gelem diundang pidato. Agar sing ngundang keluarga sarang, sedan, lasem, kajen pengapesan guru kula sedanten pernah sepuh. Ini acara teng lasem teng Mbah Hamid. Kula ora tau pidato atau ceramah gitu. Kowe iku putuku, kudu nur. Saya sami nawatonan. Mulane agar pondok pelaturan jebol mesti kasusnya ngono. Kena guru, putune apa? Senyor. Riyen Mbah Zubair ngger ngaji, ngger basal rong rawon iku dinteni. Sekarang basal wis alim, Mbah Bayi yo guru basal. Barang walian putu-putune Mbah Zubair mondok ning kajen basal yo ngger ngaji ngenteni putune Mbah Zubair, putune guru. Padahal bahasa wongnya duwe siklin tapi kena kutu guru. Tak kembala wa minani tak kembali karim. Iya. Ya mau wong iso tegas mbek sing nyulayani janji, tapi kowe iso tegas mbek sing ngutangi kowe. Gak ditagih sok meneng tegas barang. Ya iku pentingnya lah ya mulane kowe bayangno misale sing ning perapatan ku anakmu. Terus didosa muh ning perapatan. Saiki ape ana kiai ngloroi mesti ki mikir ampun Mbah, mungkin malah ra karu. Karena itu anak kamu. Lane kula suwun wong mikir kados kula ngeten iki ben ngerti. Kayak apa Nabi Nuh tegas ini wong kafir sampai habiskan orang kafir. La tazar alal ardi minal kafirina dayyar ahad dan satu pun orang jangan disisakan asal berstatus kafir musnahkan semua ya. Apa nggih tontonan sing ngape tenggelam dalam pandangan Nabi Nuh ketok meripat. Iku prapodo karo ngene. Kafir lho Nuh iki tak tenggelam no. Mikir anak. Lane wong apike di anak. Ben kowe iku nek ambek anake wong sing nakal mikir anakmu ya potensi. Setidaknya kalau sekarang belum nakal masih potensi. Mari kula suwun nak sing ra di anak nang di anak tetep nawari bijak. Kula nu jog di anak kita tambah bijak. Dene wong tambah di anak tambah ra bijak wis dasar. Yo dasar-dasar ora kena diterangno. Terus sara mustauhisan man tegese wong istana sakang nyaman sapa man bistiwa di taatillah kelawan sibuk taat ning Allah taala mahdhur wa sara mongko dadi sapa wong mustauhisan ku asing anin nasi sange manusa wong sing asik taat be Allah mesti dengan sendirine mustauhisan anin nas mesti nak ketemu manusa niku ngrasa napa asik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.